Mau ngantos dumugi dalu punika sesarengan paguyuban jaranan Turangga Lestari Budaya sugeng dalu sugeng amirsani duh jagat raya umlareng kagungan seni Turangga rinangga kesenian tradisional dari budaya Yo saking pamirsa kalenoyo kita warga agung jaranan lestari budaya yang dicil saking desa Dataran Tulung Agung ing pimpin dening Bapak Sutresno esti kita paglarang kita emawe lajare bias anu suprana sinaratan Kopi Gusti paring berkah kayu warna jaya boyo jaranan budaya Jadi sugeng dalu sugeng amirsani Turangga Lestari Budaya Abi jenenge lelajan desa Banarang Kampung Tulung Agung Bapak